lingsir wengi tan gendhat kepaya memala tan kinaya apa beben pepeteng tan kena pang wetan sempurata jebul mumpung iki diparingi udan, Nduk. Ya, Mak, ya. Ngendikane para kiai kae kala mangsane wong ndedonga ki bakale dikabulake karo pangerane lamun ta pinuju ana tumuruning riris utawa tumuruning jawah. Ya. Banjur ndonga karo sapa? Ya ndonga marang ngarsane Gusti ingkang nyipta jagat, ndongaake kabeh para warga masyarakat ingkang lenggah ana ing kene. Oh ngono. Dongane piye, Mak? Dongane
ana sumur neng pinggir sawah. Muga-muga wong kali pancur kabeh diparingi berkah barokah. Amin. Lungguh karep yen numpak sepur. Muga-muga kabeh wong mbamban kerep sehat panjang umur. Ana sumur neng pinggir kebon cengkeh. Muga-muga kabeh wong kali pancur diparingi rejeki akeh. Lungguh neng ngarep hawane panas, muga-muga wong mbamban kerep utange lunas. Ana ula mangan walang. Pancen yen Mbah Trima pinter yen kon ngenyang dalang. Ngono ya, Mak. Iki awake dhewe luwih dhisik matur nuwun karo para panitia sedaya. Iya. Mligine Kang Mas iki mau sing kepareng penekan bot-bote arepe ngayomi ben sindene ora kudanan. Iya. Sing penekan mau. Aku wis was-was, aku wis semelang, aku kuwatir merga kono ki nggon listrik lho Nduk, yen nganti ana apa-apa lak ya awake dhewe melu ketiwasan. Iya. Wabil khusus dumateng Kang Mas kala wawi kang kepareng penekan wonten ing tenda enten terop mriku, mugi-mugi tansah pinaringan sehat panjang umur. Amin ya rabbal alamin. Kaya ngono kuwi Nduk. Sembah nuwun, Mak. Iki dalam rangka tasakuran utawa kaprahe diarani bersih desa utawa sedekah bumi utawa apitan. Ya, sing mapan ana ing Kali Pancur, Kampung Kali Pancur, Kelurahan Mbamban Kerep, Ngalian Semarang. Ewadene yang menjadi penyelenggara adalah RW 3, RW 5 Kali Laladan Mbamban Kerep lan uga RW 4 Kelurahan Kali Pancur. Oh ngono kuwi. Ketua panitia nenggih Mbah Trima Atmaja, selaku sekretaris nenggih Bapak Sutriyasa. Bendaharane ya kuwi Bapak Suwardi. Lan hebate ini adalah kerjasama yang baik antara pemerintah Kota Semarang dan juga warga masyarakat di sini, karena terwujudnya acara bersih desa yang digelar sangat luar biasa karena swadaya dari masyarakat dan juga bantuan dari pemerintah Kota Semarang. Weh ngono kuwi. Elok. Luar biasa ya, Mak. Kaya mengkono kuwi lan mau dawuh saka panitia supaya para kadang-kadang utawa punden sing kepareng ngestreni selaku panitia ki ya diaturi asmane siji mbaka siji merga ki sangat berperan. Iya, ngaturke panuwun dumateng Bapak Agung Susilo SE selaku lurah wonten ing Bamban Kerep. Ugi dumateng Bapak Anggun Budi Pramono Esos MAP selaku lurah wonten ing Kali Pancur. Penanggung jawab nenggih Bapak Sukirno, Ketua RW 3 Mbamban Kerep. Lan ugi Bapak utawi Mbah Trima Atmaja, Ketua RW 5 Kelurahan Mbamban Kerep. Bapak Sarbini, Ketua RW 4 Kelurahan Kali Pancur. Lan ugi Bapak Parjo Wiyono SH selaku penasehat. Pak Sutriyasa wis tak aturake mau, lan ugi sinengkuyung dening kabeh para panitia, wabil khusus selaku penggalangan dana ingkang dipun pandegani dening Bapak Suwito. Wah, kaya ngono kuwi. Ngono kuwi, Nduk. Lan aku kelawan kowe wajib nderek nguyung-nguyung anyeng kuyung adicara bersih desa sing digelar ing ratri iki. Ngono ya, Mak. Merga ngene, Nduk. Sing jenenge bersih desa utawa sedekah bumi utawa apitan ana uga sing ngarani bersih dusun utawa merti dusun. Kuwi mujudake adat utawa tradisi sing ditindakake dening piyayi tanah Jawa wiwit jaman Nama kuna. Sing intisarine ya kuwi para warga masyarakat ngaturake syukur marang ngarsane Gusti ingkang nyipta jagat awit kamurahan lan uga kamulyan kang wis diparingake. Ya adat lan budaya sing kaya ngene iki sing mbedakake wong Nuswantara karo bangsa liya. Tradisi iki sing dadi jati diri utawa identitase wong Jawa. Oh kaya ngono ya, Mak.
Lah kejaba saka kuwi bersih desa dadi ajanging sedekah sing ditindakake dening para warga. Sedekah kuwi lak weweh ingkang awujud apa wae ingkang bisa maremake marang wong liya. Mula bersih desa ingkang ditindakake dening para warga iki mujudake amal sing becik merga bersih desa sing digelar iki tujuane atur panglipur marang kabeh sing kepareng rawuh ana ing lokasi lan uga ingkang kepareng mirsani lumantar streaming YouTube. Oh kaya ngono kuwi. Mula janjane yen digandhengake utawa disambungake karo tuntunan agama, sejatine ya gandeng, sejatine ya sambung. Mung ora secara langsung. Tujuane ana pira wong bersih desa kuwi? Yen sak ngertiku tujuane wong bersih desa kuwi ana telu, sepisan syukuran, angka loro sedekawan, dene kang angka telu dadi ajange silaturahim sing nyatane telu-telune mau diperintahake dening agama. Oh ngono. Lah, mula supaya tradisi iki ora tabrakan karo agama lan ora didoi karo para kiai alim ulama, aja nganti tradisi sing becik lan luhur kaya iki diseni karo kegiatan sing negatif lan bertentangan karo agama no. Kaya ngono. Hebat sangat luar biasa dasare ing laladan Kali Pancur Mbamban Kerep kene iki setiap tahun mesti nganakake bersih desa tur ranate ninggal wayangan nadyanto dalangi ya mesti solan salin dalangi mesti gonta-ganti ora apa-apa sing penting tetep ngurip-urip budaya iki sebagai bukti pendak tahun kok piyayi kene iki nanggap wayang terus dalam rangka bersih desa ini sebagai bukti bahwa piyayi Mbamban Kerep Kali Pancur adalah salah satu promotor lestarinya budaya Indonesia. Wah iya ngono ya Mak. Kaya ngono kuwi. Wajib diacungi jempol. Kaya ngono kuwi Nduk, luar biasa elok lan banget. Iya. Lan inti sarine meneh sakjroning bersih desa awake dhewe nyuwun marang Purbane Hyang Agung kejaba muga-muga resik desane resik kampunge uga resik penggalihe warga masyarakat sing lenggah ana ing kene lan wiwit ing ratri iki nganti tekan pungkasaning jaman. Ing laladan kene tansah manggih hayu lan rahayu durga mendak kala sirna yuwana basuki pinaringan rejeki ingkang melimpah ruah kebak barokah pinaringan wujude kesehatan lahir batin lan uga keselamatan donya tekan akhir Allahumma hasbuna Allah wa ni'mal wakil.
kejaba saka kuwi sagung para pepundhen panitia uga kepareng kirim nawala sing surasane ya kuwi ngersakake lelagon kangge jampining sayah. Oh iya, kanthi dawuh katur dumateng Ki Dalang Cahya Kuntadi. Kawula request utawi nyuwun tetembangan kagem panitia apitan bersih desa Kalipancur dengan moto utawi tujuan jaga kebersamaan sing dikersakake tembange siji Kembang Rawe, angka loro Saping Gunung Jenggleng, angka telu Sri Huning, banjur Podang Kuning. Wah iya. Saurunge ngaturi bintang tamu diwaca dhisik, Nduk. Mergo sok-sok iki malah kelindran ra kewaca. Ya. Ya ngaturake pamundhut wabil khusus teristimewa saking para pepundhen panitia sing nyatane ya sangat kompak solid cukat cakut trengginas trampil. Tur piyayine Sembodo dalange rong nganti tekan kene rong dina kepungkur wis dilunasi kabeh sak bintang tamune. Ya. Matur nuwun ingkang tanpa upami. Sri Huning luwih dhisik merga iki karyane Bapak Haji Sukron Swanda. Ya. Banjur sing nembang ya mestine putra mantunipun Mbah Sukron Swanda. Ya. Ibu Sukesi Rahayu. Kowe tak kepruk lho karo bojone Diar lali kowe. Aku anggere di kerubung sinden ayu-ayune karo bojo gampang lali ya lho. Ibu Sukesi Rahayu. Monggo Bu Kesi, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Bu Kesi. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh Ki Cahya Kuntadi. Niki jenengan pikantuk mandak saking para panitia ingkang dipun pandegani dening bendahara kita Bapak Suwardi supaya ngaturake Sri Huning. Nah niku. Inggih. Mangaturake komplit wiwit saka bawa sak langgame pisan ngoten. Mangga diaturake Asmarandana Sri Huning. Mangga. Putri Kang Sulestieng warani no. Sri Huning Mustika Nano labuh tresno prapteng layon. sekedhap menika wonten ingkang kepareng paring wara-wara kagem ingkang kagungan kendaraan utawi mobil Avanza putih kanthi plat nomor K1226 apa IA apa iki? IA. Oh jojok nek anu Mbak Kiki. Lah kuwi Avanzamu Mbak. Kon mindah sapa ngono? Ayo, supaya geser. Nggih, mergo wonten ingkang badhe miyos. Ayo. Wah Mbak, sapa ngono Mbak? Aja sampean sapa ngono. Nggih, sinten ngoten. Larsa apa sapa ngono sing mindah. Ayo nggih. Iki caksi lover ado saka Pati. Mula plate K dheke. Ayo. Wis piye carane ngono golek Pak Rohadi? Ampun jenengan ngudan-udan ning kono malah dikeroyok wong pirang-pirang kok. Ayo ngono kuwi. Heeh. Ya Bu Kesi.
Nano Babela Wirat Maya lalu lalu Rangira Sri Huning gugur mongko musti kaneng matur nuwun monggo sak langgamipun Bu Kesi ya Sri Huning mesti kotuban labu tresna tuwen saya bakti marang Raden Wiratmaya kampus prasaja anandur brakti Sri Huning datang grahita kang rasa kadange pribadi Wirat Maya putrane sirta lanjut serampat Mas ngormati Mbah Paloyo ya kan meneng nggih monggo Mbak olahraga riyin Mbak alon-alon Mbak
Senadyan piyayi Jogja ning joget cara Tulungagung tetep luwes. Tepuk tangan untuk Mbah Waloyo elok tenan iki. Niki jagani jenengan kapan-kapan kula jak teng Jawa Timur iki wajib ngoten niku marai nggih. Alah wong kula niku waton obah mau. Nyatane obah bisa gawe bungah lho, Mbah. Nggih matur nuwun. Bisa gawe bunga insyaallah dadi berkah tumrap piyayi Kali Pancur. Amin matur nuwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Kawlit dengan kasarasan duwin karahayan mugi tansah winantu ing kula panjenengan sami katitik wonten ing kalodhangan menika panjenengan kula sami tansah keparampen nggih wonten ing papan menika kanthi kebaing kabingan. Iki cethora lengku ngomong iki. Jenengane arepe ndagel apa arepe genduren kok ngoten niku? Kalih ngabulke. Matur nuwun kula nuwun Mbak Cange. Nggih. Wah jan arang-arang kepenuk anu kepethuk dadi. Kyai sepuh niku napa lek ngendikan iki gampang klera-kleru ngoten to, Mbah? Mboten mung cok ngendika ngopo-ngopo ki cok kleru padha mawon. Contone kleru piye pamane? Lah kleru nganggo sandal kiwa ya dienggo tengen dienggo kiwa kira kleru ngoten lho. Lek pamane bar tanggapan kondur ngoten mung dalem sok kleru mboten? Wah, mboten kuwi tetep mboten. Anane ming kuwi ya. Kula mboten ming dhewe Mbak Cange. Nen? Kalih anak kula. Sinten? Ah niku loro niku anak kula kabeh. Oh, nggih, nggih, nggih. Oh, niki putrane jenengan. Nggih. Lah putra-putrine do ayu-ayu ngoten jenengan kok beda? Ya lengku ngijapi mbok wis meteng 3 sasi mbiyen. Ning ra nggih tetep anak kula. Oh, nggih, nggih. Lah nek meteng ra 9 sasi to. Nggih. Lah isih 6 sasi ora lumayan sampean yo aneh. Engkari Nggih. teruske berarti ngoten niku. Nggih, dilahirke 3 sasi yo ndras kok. Bersih desa wonten laladan Kali Pancur menggawe jenengan pripun Mbah Waloyo? Alhamdulillah pinaringan jawahne mugi-mugi jawahne jawah barokah. Amin. Ingkang kantu-antu piyayi kathah sesuk panene saya melimpah kenunggu ragat bocah sekolah nganti tekan kuliah nganti tekan omah-omah. Amin. Ngoten niku. Upami napa niku wonten jawah niku memper amargi mriki sampun kondang kaloka wonten sendang ingkang naminipun napa Pak? Sendang Wali nggih. Oh, niku, nggih. Mboten napa-napa jawah niku jawah barokah kula matur ngaten menika. Nggih. Timbangane nggen kula niku tenan arang-arang udan, mau sing golek banyu sing jenenge nggen kula rak Gunung Kidul. Nggih. Niku nek ngangsu niku 4 kilo. Golek banyu niku. Nggih, mikul angger 2 meter leren tak ombe, angger 2 meter leren tak ombe tekan omah entek. Nggih. Wah, niki nyuwun pamunten piyayi sinden-sindene Waranggana ya jos-jos mengkono bukasi. Wah, matur sembah nuwun banget. Kula niku jane ngadepi ngeten iki ndredeg-ndredeg gemeter lho Mbak Cange kalih piyayi-piyayi ngeten iki. Piyayi pakar kabeh ke anak kula niku isane gur ngeten iki to. Piye? Lah niku nek coba jenengan, nek kula dekne siji ngoten pripun? Kula saged nderek jenengan kula. Kene sing rada kandel. Kene maju kene. Teh kaya amplop e rada kandel jenengan niku. Tegese sik rada gedhe. Anu tatin kene ngadeg kene rahayu kene. Nggih. Kene ngadeg kene. Niku ingkang sepuh ingkang pundi putra kekalih niku? Nek sing tuwa niku sing mentelung etan tunggale nggih jadah niku. Wah mboten enten nom tuwa niki ming laire keri karo dhisik. Oh, nggih. Lah iya kuwi. Nggih. Nggih, mike. Oh. Oh iya iya. Cek. Cek. Pripun, Pak? Wah iya Kok ngene. dadi aku sing diundang dhisik maksudnya piye? Lho, engko nek tak undang keri kuwi ya ngresula dari anakku pilih kasih. Lah kok nek pilih kasih ya berarti loro-lorone diundang kabeh no. Niki anak kula niku anak angkat jane. Oh, putra Andanu. Nggih, ning ya karo anak angkat kula ya gemati. Ora senggo-senggone niku anak angkat. Pokoke turuwe tak openi, mboten kok tegese anggere kemule rada munggah no tak duke. Loh. Napa mboten kualek niku? Lho, Kudune lek medhun diunggahke. lho, rak ngeten iki rak rada munggah. Iki ketok tak duke. Angger rada kemudunen tak unggahke kok kene ketok gregeten kemule tak lempit ngoten. Tapi mas ketok kabeh lho, Pak. Ane ra yo aman nggih. Niki ngesuk Kang Dalu Mbak Limbo Mbak Cange. Nggih, Mbak Tati. Kepanggih malih kalih jenengan. Alhamdulillah. Mboten kepanggih nggih, sami sehat nggih. Sehat, seger waras nggih. Seger waras nek. Jenengan nggih malah saya lari, saya kondang awake saya gedhi, saya gedhi. Niki mboten
gedene biasane niku cilik niki nek ketemu jenengan gede dhewe ya. Iya Pak ya. Ya mbuh. Lho karo bapake ora kompak iki piye? Iya ta. Lah ngene to. Sampeyan iki mangkate sak omah kok ya bareng tekan kene ora kompak. Lah nek sing sejak niki terus kula ya ora tau sampean jak ming pisan kepethuk atok sampean. Niki Lagi. anak kula ya loro. Oh. Kene gek ngadeg kene. Pisan wae. Pisan. Kok ndak ora uman wektu malah ndarani kepiye. Mik mundi? Kuwi. Heeh. Wis mendah kaya apa mareme bapake duwe Wah. putra putri kaya ngono ayu-ayu Sik kabeh, Pak, aku kudu pinter-pinter salim sik kabeh. karo ini bedo iki. Aku mangkat karo bapak ning Ah. sik mbayari iki soalé ya. Oh iya iya. Iya bener. Bapakmu ku ya melu aku kok. Oh iya melu ta Pak? Melu. Bola tunggalane. Pati uripku ki nang kono. Melu kene ta Pak? Ning sik sembodo anake. Ngono, Pak. Lek anake kula job tanggal 10 ning kali pancur siap, tenang kabeh lek bapake kula Piye? nyuwun DP-ne 20.000. Ngono kok diomongke. Ya yo soalé bapak niku nggih nganu kok sakniki ajeng damel pendopo ya Pak. Wah, Alhamdulillah. tenan. Ngen kula niku hasil maringi jenengan niku. Nggih. Niku tak nggo tambah omah gawe joglo, Nah. ya tak ukir jagake, mongko ukire iki anggere esuk ki malih. Malih pripun? Lah pangan rayap kan malih anggere esuk. Tak kira canggih po piye sebut Oh. pangan rayap. Kula niku nggih bangun omah gedhe. Nggih. Nggih pundi-pundi tak bangun terus saking dana turah niki nggon kamar mandi we tak pasangi CCTV. Wah, iya. Elok. Engko- Kon kamar mandi. Heeh. Ben piye? Lah engko nek wong nyolong sabun men ketok to. Masa nyolong kok sabun. Bang. Iki mesti moduse bapak kami dipasangi CCTV. CCTV nang kamar mandi kuwi engko nek sing mlebu wiyaga-wiyaga kuwi CCTV tak wateni cret. Oh. Ning angger kowe karo iki mlebu nu tak gedhekke cret. Tenang Pak. Soale niki celemer Bu, cok nyolong sabun. Ora. Guyon Di wae. mana tempat sing jenenge napa niku sing jenenge kamar mandi lah hal yang sangat privasi. Nah, nggih. Mboten pareng diparingi CCTV ngoten niku. Mulane gek kula tetel. Nggih. Seneng ya Pak, iki sowan kene. Mm-mm. Bapak Ibu, niki kula sowan kaping kalihipun. Nggih. Panjenengan sedanten nggih percaya kula niki ya anaknya bapakku ini ya. Mirip toh? Mirip sekali. Kowe aja ngono, kowe tak duduhi ya, tak omongi ya. Piye Pak? Iki kowe ngerti sound system. Ngertos? Kowe disele kowe buluk ora apik. Heeh. Ning suarane lho, salone piye? Salon kuwi Ning- sane banter mergane apa? Mergo Ono listrike. Ora, Ono powere. saka ora. Lah apa? Sebabe ana ese. Kok Maksudnya iso? Lah salon nek ora ana ese gur alon. Engko kok ngayal. Oh ya. Nggih sampe tangi. Biasane ora ngoten niku. Nggih, leres. Ning nggih nuwun sewu panjenengan tetiga niku pancen sampun dipun antu-antu kalian para pepunden panitia mriki. Napa nggih? Nggih, saestu kek wau diantu-antu kados pundi supados jenengan terus Mbak Tatin, Mbak Elisa saged nglipur para warga masyarakat wonten ing laladan Kali Pancur mriki. Nah, Iki lho. pramila saking menika mujudaken bab kehormatan yang luar biasa kangge panjenengan tetiga lho. Nggih matur nuwun jane kon gawe seneng lho aku kuwi susah ora ilok-ilok kon gawe seneng. Ning ya ora apa-apa. Awake dhewe iki ngestokke dawuh. Mboten lek susahe mikir napa lho, Pak? Walah kula niku ada lemah ra payu-payu. Nek lah apa? Mongko ning kutha lho. Lho, nek nang kutha kudune payune larang lho, Pak. Angger wong niliki Bali, Mergane piye? Nek kudune nek nilai yuk Bali, Mongko ya apik lemah ning pinggir dalan dawane 2000 meter. dawane 2000 meter. Ambane sing dadi masalah. Ambone piye? 5 cm dadi ora nang Lemah cara ngendi iso kaya ngono kuwi. Amin curahan got. Nggih. Ngawur kaya ngono kok arep Aturan got lho. Ya ora payu. Mulane Kok ku- dalan tikus sih. Lah sapa rek ning dalan tikus nek ora tikus arep metu ngendi? Ya, maksudnya ibaratnya ngono lho, Pak. Iya ngono wae kok ndak nyanteri bapakne. Pak ndonga, Pak, kangge Iya. masyarakat ing Kali Pancur. Nggih, leres. Nggih, menika mugi sedaya tansah pinaringan sehat, nggih. Mugi tansah rezekine lancar, nggih. Rezeki ingkang berkah barokah nggih, Pak Bu. Mugi Amin. tansah ayem tentrem guyub rukun sedayanipun, Amin. nggih. Besok nggih wayangan meneh ya, Pak Amin. ya.
Nggih pokoke nderek ndedonga mugi-mugi warga ing mriki tansah guyub rukun, bandol ngrompol, jumbuh ingkang ginayuh, sembada ingkang den sedya rayu kang kestu, basuki kang kesti, gagah kang cinangkah, kecandak ingkang pun uyak. Amin. Mbak Elisa pripun dongane? Ayo. Padha bapak karo Mbak Yuku. Wis ngono wae malah apik. Biasane sing ngidum ki aku Ayo, dadi no. Elisa. Nyobet pisan-pisan kok diwali. Iki anu ngaturke panglipur ya, Pak. Oke. Siji pokok siji engko ndak utang oke. Oh iya. Iki mau wonten pamundutan saping gunung nggih Pak Yoyo. Wonten. Nggih. Lan ugi menika saking pepunden panitia ugi ngersakaken mumpung jenengan bertiga rawuh fragmen ketoprakan Suminten Edan. Lho niku. Oke. Pundi sing mang dhisike arepe Caping Gunung dhisik napa Suminten Edan dhisik? Saping gunung rumiyin. Anu mawon caping edan. Caping gunung ki mawon. Kok campur yo ah. Lho engko ndak perkara ketoprakan ki engko keri. Dari kondisi yo. Saiki sampe gunung. Lek ngoten berarti Caping Gunung ingkang bawani putra kekalih mangke sing jengleng jenengan. Beser, anu beres. Beres. Nggih. Wiwit saking Mbak Tatin handayani coba. Ayo. Coba. Nggih. Saben bengi Ayo Mbak. Ayo mumbul. Kok malah keteprek, Pak. Mumbule kapan? Jane iki kepiye? Mas, ling ngendang mbok aja kaya motor masih busine. Kaya motor mati busine. Angger aku ngene ping dudut-dudut ra urip-urip, dudut-dudut. Ayo Mas Agus. Yang Agus apa? Lah sapa? Ngawur. Sinten Pak? Sinten? Kenalan. Agus ngono kok ngayal. Mosok pengendang Mas bengi. Heru. Lah nggih, Heru Su Agus. Tambahi. Ayo Mas Heru. Ayo, kok kek mangan, kek mangan apa? Kek Lah ngene. aku wis mangan lho, gari jelenge kok. Balenono kok ndak cukup uang. Ayo. Sing kaya apa? Piye? Caping gunung kuwi lho saben bengi. Lah aku wis saben bengi. Wah, mbok kene kok ndek daging. Ayo Mbak. Konang. Konang Mas, Oh konang. iya. Nyuwun tulung Mas sampun dolanan wong tuwa. Lah, bapak iki lagi mumbul lagi kok. Dolanan. Tibane iki mak jelek ngono lho. Wah, aku wis tau mumbul malah kecantel. Lah iya Mas. Bapak malah ngene. Kok neneng sing nyawar tak naik 15. Wah. Molas. Apa, Pak? Ngapa? Aku ki baru operasi ya. Operasi apa? Kukul. Kukul kok nang kono iki kukul apa? Wah, kukul ki ora nganggo KTP, manggo ning ndi oleh wae. Tak siri kukule ya Mbah ya. Lah umume nek kukul iki nanggon pipi apa bathuk apa janggut ngono kok dadi nang isor barang ana kukule. Iki kukul cerdas milih kon. Yen memajang Suarane anakku sing siji. mengkaro Mecetet meneh. kukule pindah gon. Oh, ya tak go nyangkro kukule pindah. Wah, Kukul kok pindah-pindah iki. Diomongi ora nganggo surat pindah ora apa. Kok gek-gek kukul kabeh, Pak. coba Pak. Nek ngomong kok ngawer, anu ngawur. Lah piye? Lah gini, coba.
Coba Pak, coba Pak. Sik piye iki mau? Piye, Mbah? Kayak ngomong, Bang Pak. wae. Ya omong kaya bapak iki lho. Piye? Kembang lemong. Ayo. Rasa nggo efek ngomong. Iya. Ya apa cepet. Terus Pak, Aku ki menyontoni Malah malah. aku ra iso. coba Mbak kaya ngono iso ora? Ayo Kaya kowe. bapak ngene lho. Piye? Piye? Kaya Baleni, bapak. Pak. Kembang lewat. Apa? Ayo Tin, kowe anak wedok kudu iso. Ayo. Sik, aku ra iso Kowe lambene ngisor ki lebokke slep. Lambe ngisor ndi maksude? Aja saru to. Lho, iki lambe iki ra ngisor dhuwur. Persepsine kene ndor, kene Oh, iki isor. nek ya, Pak. ngisor. Oh, kene leboke. Lah sing jeneng lambe ra iki, mosok iki. Kembang lewat. Lah ibu-ibu itu yang guyu lho. Iki kok ana Kok iso teknologine piye? kok Pak Yoyo pengen nyobi, Pak. Wis tak cokot tiket mau malah ra iso-iso ya. Ayo, malah siso ya aku. Wah, malah dodolanan lambeku. Loh, nyatane nadyan ngoten niku dadi rejeki Wah, jenengan. aku Dadi napa niku sedekah jenengan nyenengne piyai mriki Wah, ya. aku ki muni kembang lewat. Ngono ki iso gawe teras iso Iya, iya, teras. Mergo kembang lewat. lambene kok iso berkibar ngono to. Kok berkibar padane Kayak iso bendera. ngono lho. Anu sesuk nek upacara Oh, piye, Pak? ngiliyo lambeku. Oh, iya. Nggo apa? Digerek. Lah jare iso berkibar. Ya ayo. Ya Tin, ada Tin. Mengah. Bener-bener. Piye to, Pak? Ayo. Dipasno lah. Awas, jerawate, awas jerawate. Alah, alah. Alah, alah. Kok iso kompak ngono lagi ketemu iki karo yoga-yoga kok kompak jenengan? Aku ki jan gumen, anu gumun. Ono ya kowe cerdas-cerdas tenan. Iya. Mas Angkara padane, Pak. Saya jenenge Mas Heru, Mas Kris, Mas Dedi, Mas Jan. Waduh, Alah koyo Kemeruh. kemeru ra. Kaya Pas Kris barang iki sing. lek Mas Herune bener Mas Kris Dedi ora eneng ki jenenge kuwi. Dedi Oh, ya Kris. teguh kuwi ana. Adirin, Parman, Wagiman, Giyo. Iya barang iki to. Heeh. Iya no. Jeneng sepirang-pirang kok ora neng sing cocok. Lah sampean ngawur kok, Mbah? Aku ki ngawure cok bener kok. Mayo. Bagian iki, Pak. Bacot iki, Pak. Sapitan. Hei, Pacitan. Piye to, Pak? pacitan kok Pacitan, Pak. Landiane aku ora iso kok kon bawa. Wong ning ndi iki ning kon caping gunung bawane iki pacitan ora kok sapiteng. Ora wurung ya ora ana. Ora wurung ya ora ana. Gak yo. Oh lah yo, pacitan. Ya jane gandeng jane kuwi jane. Suwi-suwi ya tekan kono ya. Pacitan lah panganan cara mbiyen kae to. Nggih. Akhire yo entek-entekan lek kuwareken ya sapi teng kuwi Ya bener ya. nek kok sapi teg gak wis sapi teg. Pacitan. Oh.
kenapa ta, Pak? Iya. Kok aku kayak krungu klothok-klothok kene apa ta, Pak? Jane. Oh kuwi to. Heeh. Aku gimbal bajing semaput. Monggo. Aku ndelok bajingmu, Pak. Wih. Wis tak tembak wingi wis ora. Ditembak. Oh, joget kok klothok-klothok iki. Kuwi yo telaten mentok Ayo, kuping. krungu. Mbak Rati ini, Pak. Nggih, kula oh ya. Pak, Apa? nek sinden mbokmu Piye? biyen Piye? muni panas iki wong Piye? sinden ki ora lipenan kok ngene iki. Lah ngapa? Sinden ki do nginang. Terus? Nang zaman Zaman biyen. biyen gek susure gede banget ngono. Oh. Terus? Bawa ki ora dicopot muni panas ngono ya. Fakah. Anggere rampung bawane gek idu. Ngono. Gilani. Nani ya, Sa. Mula mbiyen ki ora ning pemerkosaan. Oh, Lah mergane. Lah sapa sing arep memperkosa wong susuran ora nang wis. gila ya, Sa. Agene wong nang nyedakno susu ngoko ngakangmu ngoko. Mboten niku sinden sing sepuh-sepuh to. Nggih, biyen. Sing nom riyen lak mboten to. Mboten nek sampeyan ngoko ngakangmu. Aku wong ego aha. Mbokku ki ngongkon aku ling undang aku kok. Piye? Kalau ya ora kemut susur. Nah. Aku kok. Aku kok. Kok. Gak aku. Apa kuwi kerpe? Kok nasul wegah, Mbok. Oh, asem ki. Apa kuwi? Asem ki. Wah. Ngono ning. Ya, Mbak. Weh, oh, niki kajenge parikan menyambut gawe. Ayo. Ayo. Dicucukne le mangan Sinden, ayam panggang mau. Ayo. Weh. Iki. Karo guli. Ayo. Iki aku nang endi kok nutupi Nggih. kamerane iki. Bebe saking Mbak Sundari, Mbak Sundari. Oh, silakan. Lihat Sundari. Syukur yen ndongake piyayi kali pancur. Ayo. Mangan kencur. Mangan kencur. Kencur. Karo bayam. Wah, lelek-lelekan. Mugi warga kali pancur tansah ayem tentrem. Amin.